Kula tak cerita sekedhik, kula nate diceritani Gus Ma'ruf. Gus Ma'ruf adikipun Mbah Maimun. Niku terakhir kasefe Syekh Mahfud niku nate khatam Quran lahdzatan. Nggih niku Quran sing teng Loh Mahfud. Dados mbak-mbak kangkang sing khatam Quran niku kathah cerita teng kitab-kitab niki wonten tiyang nu sedina khatam 4 kali. Ada yang satu hari khatam 4000, itu di luar nalar. Nah, itu yang disebut ngalami toyul waktu. Toyul waktu itu orang sudah bebas ruang dan waktu. Ini sing disebut toyul apa? Waktu. Ya ibaratnya tenah, riyen jenengan bayangno nulis sak lempir ya suwi. Nulis sak kuras ya suwi. Dulu kita nggak kebayang ada teknologi yang bernama fotokopi. Suatu saat fotokopi jek kalah cepet kalian HP, kalian. Nah, kira-kira seperti itulah orang yang sudah ngalami seperti itu tuh ngalami toyul apa? Waktu. Yang dulu orang bayangkan nulis ya dari atas ke bawah terus lama sekali. Lama-lama fotokopi sret ngoten dadi. Ya kira-kira seperti itulah cara analogi. Niku terakhir sing dialami Syekh Mahfud niku ngalami napa toyul waktu ngaos Quran. Dados kula riyen ngaos Mbah Maimun Zubair. Mbah Maimun niku lami sangat ngaos Mbah Zubair. Mbah Zubair riyen ngaos usul fikih kalian Ki Fakih Mas Kumambang. Beliau ngaos kalian Mbah Mahfud At-Turmusi. Di antara gurunipun Mbah Mahfud zaman teng Indonesia Mbah Soleh Darat. Mbah Soleh Darat riyen tiyang Jepara. Riyen di antara gurunipun nggih kiai-kiai Kudus, nggih tesih keluarga kalian kula. Terus niki niru adatipun Quran, inna wa ta'ala khina dzakara sholihin mesti nyebut aba'ahum wa ajdadahum. Terus Allah ketika menyebut orang itu baik pasti menyebut leluhurnya. Ini ku tenggene ayat ulaikal ladzina an'amallahu alaihim minan nabiyyin, disebut pertama diantaranipun min dzurriyyati Adam. Wong soleh ku pantes, wong mbah-mbah iku nabi. Dados sampe anak sing bapake ora kiai, mbahe ora kiai langsung muni putune Nabi Adam alaihis salam. Nggih keren jenengan wong putune Nabi Adam. Terus min dzurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'anu. Mergi sause tiang-tiang niku kafir, niku riyen nate dintekno. Terus sing tersisa niku tiang sing nderek safinatino. Sebab niku Bani Adam sause periode niku disebut dzurriyyataman hamalna ma'anu. Dados kula jenengan niki meloke generasi dzurriyyataman hamalna ma'anu. Sebab niku teng Quran niku istilah kita niku kalih tok menyangkut dzurriyyah, siji Bani Adam, nomor kalih dzurriyyataman hamalna ma'anu. Mulane kula yakin, hakul yakin mboten niat sombong, tapi kula sebut nak Gus Muham niku bin Harir bin Muhammad bin Mahfud bin Abdullah bin Abdil Manan niku mboten nggo gagah-gagahan, tapi ana kesolehan ngeten iki barokahe leluhur. Dados nggih Gus Muham ora iso engkek, wong saleh ngene iki ya mergo dongane mbah-mbahe. Kaya kula misale jare wong akeh alim ya ora iso engkek, ya dongane mbah-mbahe. Dados malah nak alim disalahno wong akeh. Dados kaya kula Gus Muham niki lara kabeh, alim dianggep biasa, ora alim disalahno wong akeh. Bae alim kok putune goblok. Nak alim dianggep biasa, anjen mbah-mbahe wis alim. Dadi enak sing ra anake kiai. Ora anake kiai bapake ra iso maca Arab, anake maca kulhu wis pinter. Kene iso maca Jalalain jek goblok mergo mbahe iso ngarang kitab. Enak pundi anake kiai mbek anake wong goblok niku? Enak anake tiyang napa? Goblok. Duwe kemajuan sithik wis luwih pinter timbang bapake. Nah kados kula Gus Muham ribet hafal Quran jare rong alim, ngalim jare rong wali, wali jare rong kutub, ribet. Terakhir ge almarhum niku pun niku ampun niku muntek niku pangkate niku. Ribet. Mulane riyen wonten cerita niki teng kitab Al-Fawaid Al-Mukhtarah. Wonten kitab Manaqibus Sadat Al-Alawiyin. Niku diwaos. Kabeh dzurriyyah iku meneng mawon. Mergi kepengin niru mbah-mbahe. Ana wong desa iku senenge ra karuan. Ditakoki, "Kenapa kaya wong seneng?" Mergo iku ora mbahku. Lah kena apa nak mbahmu? Ribet mari kon niru. Dadi barokah ra mbahe iku tenang gak. Terus Allah damel tiang-tiang soleh niku mesti nyebut mbah-mbahe. Nembe teng umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wonten kaidah umum wa mimman hadaina wajtabaina. Lah niki sing ketok zaman akhir. Bapak ini ora iso maca Quran, anake saged hafid hafidh. Kula gadah cerita kathah. Anak-anak derek TPQ niku poso digendong bapake. Bapake ra poso. Gara-gara gendong anake TPQ poso niku sesuk bapake poso. Lha niku bapake anake diwisuda, bapake maca Qur'ane nyekel Qur'ane ora ta. Mergo teng umat Nabi niku sedanten mungkin wa mimman hadaina wajtabaina. Sinten mawon berhak angsal hidayat, berhak gadah zuriatan thayyibah, siapapun dia. Tapi tetep Allah niku prioritasno tiang-tiang sing gadah leluhur soleh. Mergi pengorbanannya nggih besar. Kula bolak-balik cerita mbah-mbah kula niku tuan tanah di damel masjid, madrasah, kayak kados mriki Mbah Taslim, Gus Muhammad di damel pondok. Iku kula riyen nate ngontrak teng Jogja, nate kos. Mbah-mbah tuan tanah, anak putune kos. Mergo mbah-mbah soleh akhire diwakofno pondok masjid. Kadang anak putune ya ora duwe tanah. Jadi anak wong soleh ku ya repot. Kadang rapati diulang, anak wong diulang. Anake dibarno. Mergo anake rapati ngandel, nak wong liya ngandel. Pokoke ribet dadi anak wong soleh. Ribet. Justru niku Allah ngregani. Sebab niku angger Allah nyebut tiyang soleh niku mesti nyebut mbah-mbahe. Ulaikal ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin disebut min dzurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'an. Terus wa min dzurriyyati Ibrahima wa Israila. Nembe kaidah umum wa mimman hadaina wajtabaina. Sebab niku alime Ki Mahfud niku nggih boten lepas saking jasane abahe, jasane mbahe. Kalau sering diceritani Mbah Maimun dan itu mudawan, mudawan itu dibukukan termasuk teng Al Azhar, teng kedutaan Indonesia di Mesir. Awwalu man talaqqal ilma minas Sayyid Murtado Az-Zabidi sahibil Ithaf min ahli Jawa niku Ki Abdul Manan. Terus wong Indonesia ijek ana sing ijek percaya wit gedhe, ijek percaya watu gedhe, iku Mbah Abdul Manan wis ngaji Sarai Ihya. Jadi Mbah Abdul Manan pun ngaji Sarai Ihya. Sampeyan Ihya ora tau ngaji, cara ngaji paling ra khatam. Umpama khatam ya ora paham. Umpama paham niate tabarruk. Pokoke ngaji Ihya berkahi engko uripe gampang. Pokoke wow bener ceritane Gus Muhammad. Kadang-kadang wong deres iku yo ben laris semaan yo ribet terus. Ikhlas ku ribet. Niku pun sinau Sarai Ihya. Dadi mulazim ketika Said Zabidi ngarang Ithaf. Iku sing nderekno Mbah Abdul Manan. Kula nate ziarah teng Termas. Dados kecakapan dzurriyyah niku mboten lepas saking mbah-mbah. Sebab Allah Ta'ala ketika cerita Nabi Ibrahim alaihissalam niku sing diceritakno donga Rabbana wab'ats fihim rasulam minhum yatlu alaihim ayatik. Ya Allah, umur saya ini terbatas, saya pasti suatu saat meninggal. Lalu kalau saya meninggal ini yang dakwah siapa, yang nyai siapa? Maka saya minta harus ada rasul yang setelah saya. Akhirnya diijabahi Allah Subhanahu wa taala, tidak ada nabi setelah Ibrahim alaihissalam illa min dzurriyyatih, kecuali dari turunan Ibrahim alaihissalam. Tentu wa a'lahum wa afdaluhum sayyiduna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Mulane Nabi Ibrahim dawuh, Nabi Muhammad dawuh, ana dakwatu Ibrahim. Aku iso ngene iki iku berkahe dongane Nabi sinten? Ibrahim. Terus mboten enten. Oh nggih. Mboten enten nabi, mboten enten tiyang soleh kecuali wonten intisab teng Ibrahim alaihis salam. Terus niki penting kula terangaken kersane ngertos kenapa redaksi tiang-tiang soleh niku disebut min dzurriyyati Adam, min dzurriyyat wa min dzurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'anuh wa min dzurriyyati Ibrahim wa Israila, nembe kaidah umum wa mimman hadaina wastabaina. Nggih, siang-tiang umum ya kudu ikhlas. Tanah wis diwakofno kiyaine, terus kiyaine ngalim siap mulang. Terus wong awam lari teko nggawa anake mondok. Nah, anake pinter ya ngelem kiyaine, nak ora ya ngritik, pokoke penak dadi wong awam. Nah, anake pinter ya wis mok muni matur nuwun mbek kiyaine, nak goblok ya jute sak pasrahno kiai kok tetep goblok. Dadi kiai ku ya lara. Dadi lara-larane wong ku kiai. Dadi nak pinter ya wis dianggap wajar, pancen kiai kok ora pinter. Kon minter anake wong. Sing bapake goblok, mbae goblok. Cara teori nak gene goblok ya rata-rata anake goblok. Minter wong sing gene goblok nak ora wong keramat mboten saged. Ribet. Tapi niku senine dadi kiai. Mulane kula suwun khatimin khatimat mengke kula waosaken kitab Tabaruk Mbah Syekh Mahfud. Di antara kenangan kula ngaji Syekh Mahfud, ngaos kitab-kitabipun, niku beliau itu nggak pernah nggak nyebut gurunya, namanya Said Abi Bakar Syatho. Teng dokumen-dokumen mudawan, saya ulang lagi mudawan, tidak cerita dari mulut ke mulut. Beliau mulazim Said Abi Bakar Syatho niku mulai umur 15 tahun ngantos 25 tahun. Niku sing teng dokumen mudawan. Niku mawon setelah pinter saking Mbah Soleh Darat. Iso mbok bayangno anak umur 15 sampai 25 posisi pun pinter. Dados mboten sangka alif ba, posisi wis pinter. Sehingga kula mbuktekno piyambak, setiap maos kitab Syekh Mahfud niku nganti ra roh bedane mbek kitab I'anatut Thalibin, saking miripnya gaya uslubnya, gaya bahasanya, gaya istidlalnya, gaya hampir semua gayanya itu plek gayane Sayyid Abi Bakar Syatho, Muhammad Abi Bakar Syatho. Mergi nasab ilmu niku sak dhuwure nasab bin nasab, mergi terbentuk. Terus lan dawuhe Mbah Mun, ora ana wong Jawa sing alim zaman iku koyo Syekh Mahfud. Ketika Alfiatus Sirahnya Imam Suyuti nerangno kitab kaidah hadis tapi ngangge nadzoman, niku mboten enten sing nyarai. Pertama sing nyarai tiyang Jawa niku Syekh Mahfud. Kula sering diulang Mbah Mun kitab niku. Nggih pun ruwete ra karuan. Tapi barokah kasyaf. Dados tiyang nak pun darajatul alimiyah, pun alim banget, niku mesti ngalami kasyaf. Dados sak umur kula Gus Muham iku pancen rong wayahe kasyaf. Dadi wong pinter wis tuwek. Dados sak cerdas-cerdase wong umur 25, 30, 40 iku rong pinter banget. Mungkin nak pun 40, 50 ke atas niku nanti akan ngalami kasyaf. Mergi nak kasyaf saiki kok ribet, jek seneng dhuwit, seneng macam-macam, terus kasyaf saiki ribet. Kula tak cerita sekedhik, kula nate diceritani Gus Ma'ruf. Gus Ma'ruf adikipun Mbah Maimun. Niku terakhir kasyafe Syekh Mahfud niku nate khatam Quran lahdzatan. Nggih niku Quran sing teng Loh Mahfud. Dados mbak-mbak, kangkang sing khatam Quran niku kathah cerita teng kitab-kitab niki, wonten tiyang nu sedina khatam empat kali. Ada yang satu hari khatam 4000, itu di luar nalar. Nah, itu yang disebut ngalami thoyyul waqti. Thoyyul waqti itu orang sudah bebas ruang dan waktu. Ini sing disebut thoyyul apa? Waqti. Ya ibaratnya tenah, riyen jenengan bayangno nulis sak lempir ya suwi. Nulis sak kuras ya suwi. Dulu kita nggak kebayang ada teknologi yang bernama fotokopi. Suatu saat fotokopi jek kalah cepet kalian HP, kalian. Nah, kira-kira seperti itulah orang yang sudah ngalami seperti itu tuh ngalami thoyyul apa? Waqti. Yang dulu orang bayangkan nulis ya dari atas ke bawah terus lama sekali. Lama-lama fotokopi sret ngoten dadi. Ya kira-kira seperti itulah cara analogi niku terakhir sing dialami Syekh Mahfud niku ngalami napa, thoyyul waqti ngaos Quran. Mane kula matur Gus Muham, sebetulnya Syekh Mahfud itu gada naskah kathah tentang qiraah sab'ah. Kebetulan yang ma'ruf teng Indonesia niku beliau al-faqih al-usuli, ahli fikih dan ahli usul fikih. Karena kebetulan juga sing nerusaken beberapa kitab usul fikih niku gadah pondok-pondok ageng. Kados Sarang, Lirboyo, Kajen niku sing nekuni usul fikih. Mergi wau Gus Muhammad cerita teng mriki nek ape diurip-urip kitab nuriyen Raden Muhammad ora pati angsal, tapi Dados kula gadah naskahipun Mbah Zubair niku saking Kiai Fakih Maskumambang. Niku teng mriku kathah tulisane Syekh Mahfud. Dados zaman naskahipun Syekh Mahfud niku ditulis Mbah Sahal dados Thariqatul Husul niku tesih sinau Nailul Ma'mul, tesih binuskhatin khattiyah ghairi matbu'ah. Teng mukadimah niku disebut binuskhatin khattiyah ghairi matbu'ah. Sing gadahanipun mbahipun Nek Qayyum, gadahipun Mbah Khalil. Terus niki wau nggih beliau gadah tamu keluarga Syekh Amir, nggih gadah makhtutat kathah ketika Syekh Amir ngaos Mbah Mahfud Termas, Kiai Amir, Kiai Pekalongan. Terus niki kula cerita ben jenengan ngertos bilih intisab bil ilmi niku kudu disebut. Mergi Allah angger cerita wong soleh niku mesti cerita mbah-mbahe, cerita gurune. Nabi Musa sing pintere ngoten nggih kan ngaji Nabi Khidir. Ketika Nabi Yusuf pun pintere ngoten, istilahna awake ya wattaba'tu millata abai Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub. Mboten mentang-mentang wis dadi nabi terus aku diwarai Jibril, aku ketemu Allah. Mboten, tetep cerita wattaba'tu millata abai. Aku iso ngene iki mergo anut mbah-mbahku. Anut bapak-bapakku. Sehingga wong niku mboten sombong terus. Mulane teng ilmu tasawuf niku wonten cerita ngeten. Muga-muga cerita iki bodoni, tapi ya muga-muga ora. Bapak kula nu sering cerita ngeten, ana wali papat. Tapi cerita ini wonten teng kitab. Nak tiang model rodok rasional rapati ngandel, tapi ora penting lah ngandeli wong ora penting mboten penting. Ora ngandeli wong ora penting ora penting. Wong nyebut Allah niku kadang niate iku ora pati bener. Misale kowe direzeki kok sapa, kok Allah. Mergo mau ngakoni jasane manusa. Sebab niku riyen Kanjeng Nabi ngancam man lam yasykurin nas lam yasykurillah. Wong sing gak gelem matur nuwun mbek wong iku hakikate ora matur nuwun ambek Allah Subhanahu wa taala. Muni pinter apal Quran mergo kersane Allah. Wis suwe tak kersane Allah, mergo mau ngakoni gurune. Mau ngakoni jasane wong tuane sing biayai, itu bahaya. Sehingga para nabi itu nak ngendikan itu wattaba'tu millata abai. Aku iso ngene iki mergo anut mbah-mbahku. Nabi Yusuf loh nih, pun nabi itu kan definisinya kan orang yang mendapat ilham atau wahyu atau yang bisa komunikasi dengan Allah. Niku mawon ngendikane wattaba'tu millata napa? Abai. Disebut Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub. Pangeran niku nggih Rabbul Alamin. Wong roh kabeh nak pangeran, pangerane wong sak donya. Tapi Nabi Yakub nak istilahno pangeran niku putra-putrane nak istilahno ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abai. Padahal hakikatnya Allah ya pangerane wong sak donya, tapi disebut abai wa ilaha abai. Quran ya Qurane wong Islam sak donya. Tapi supaya kula niki asobiyah, Gus Muham asobiyah, iki Qurane Mbah Harir, iki Qurane Mbah Arwani, iki Qurane Mbah Muhammad, iki Qurane Mahfud. Sehingga tidak menjaga iku isin. Karena merasa itu miliknya. Sebab itu sampai anak donga niku muni Robbi duh pangeran ingsun. Sakjane donga iku ya rodok salah. Ya cara ana malaikat hasud, pangeran entok. Wong pangerane wong akeh mbok sebut napa? Robbi. Tapi misalnya sampean donga kok muni he pangerane wong akeh. Bukan koyo ora melok duwe. Tapi alhamdulillah kok wong muni Robbi kok ya padha ora mikire, dadi sing protes ya ora ana, sing donga ya ora paham. Mulane kula bolak-balik matur, goblok ku barokah, mergo ora dadekno wong protes. Sakjane muni Robbi ku ya rada nakalan. Duh pangeran, memangnya Tuhan kamu saja? Kan ndak. Tapi itu cara orang tamalluk, cara orang asobiyah, cara orang merasa memiliki. Makanya hadzal yusamma dina abai wa taba'tu millata abai. Padahal millatul aba nggih niku millatul Islam, disebut millatullah, tapi disebut millatan apa? Abai. Terus kalau suwun sing khatam ngrasa iki Qur'anku, iki Qur'ane Gus Muham, iki Qur'ane Ki Harir, Qur'ane Ki Muhammad, Ki Mahfud, sampai ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, supaya merasa memiliki. Terus kula niku saking seneng kula teng turos. Kula niku mboten ketung sinau kitab Syekh Mahfud. Mergo Mbah Mun sering cerita Syekh Mahfud. Bahkan keluarga Termas banyak yang ngerti manakibnya Syekh Mahfud itu diantara sebabnya itu karena Mbah Mun sering ngendikan. Kenapa Mbah Mun sering ngendikan? Karena tadi Ketika Syekh Mahfud terkenal ahli usul fikih itu di antara, saya tidak bilang hanya ya, di antara sing gadah atmosfer ilmu itu di Sarang karena ada lembaganya, ada sarananya, ada pelajarannya, sehingga usul fikih itu diajarkan di sana. Mulane kula akhirnya ya rodok pinter usul fikih, mergo ya baru kayak atmosfer. Nah, usul fikih ilmu sing barokah niki kangge kangkang mbak-mbak. Mergo sampean rodok bulet-bulet sithik iku dadi pinter. Di cara usul fikih Mbah Mahfud niki kula cerita Gus Muham. Sampean nak turu ya turu ngorok nih. Ini cara usul fikih ora kok turu, nak cara kiai khusuk santri turu ora tau tahajud, ora tau witir. Niku kiai khusuk ora pati ngaji usul fikih. Nak sing ngaji usul fikih gak ngono. Santriku top nak bengi turu. Lah, tope ning ndi? Tarokal ma'asi kullaha. Mergo pas turu ku ninggal maksiat semalaman. Nah, jadi jogeman ke darani turu iku bangkong, tapi apa, tarokal ma'asi. Mboten ngandel, sampean delok mungkin teng kitab niki kula beto kitab. Dadi ada teorinya. Sebab itu turu dipuji Pangeran, wa min ayatihi manamukum billaili wan nahar. Termasuk ayat Allah kowe turu. Maksudnya turu sing dianalisis secara kaidah usul fikih ngene iku tarkul ma'asi. Wong dugem mergo rak turu ae. Wong ngrasani wong ya mergo ora turu. Wong maling ya mergo ora turu. Wong dangdutan ya mergo. Nah, turu barokah meninggalkan itu semua. Keren mboten? Keren. Mulane mbak-mbak, kang-kang, nak kepengen keren turu. Nah, insya Allah bakdo niki Gus Muhammad pun mboten ngamuk nek santri turu turu. Insya Allah tapi. Tapi nggih ngoten mengke. Turu ku yo ninggal haram tapi yo ninggal wajib. Wong nganti ora dhuhur yo mergo turu. Wayahe blonjo nganti ra roh sing wedok blonjo mergo sing lanang turu. Sehingga turu itu terus statusnya piye? Ya ana tarkul ma'asi tapi ya ana tarkul wajibat. Tapi apapun itu, cara Mbah Mahfud itu harus dianalisis. Cara Mbah Mahfud itu ilmu. Kowe cocok ra cocok kudu mbok pelajari. Sehingga kowe wong turu itu terus ora pati mangkel. Sufyan Ats-Tsauri nak wonten maling turu, wayahe subuh mboten digugah. Utawa preman ngono turu ora digugah. Mergo jare iki nak melek malah ganggu wong, satuk turu. Tapi iki rong subuh, ah, subuh hakku wa. Dekne ra salat Pangeran gak apa-apa, tapi nak melek ribet. Niku usul fikih. Itu ilmu yang ditekuni Mbah Mahfud kemudian ma'ruf. Karena banyak yang meneruskan. Dados Mbah Sahal ngantos ngarang Thariqatul Hushul. Niku nggih ikrar teng karanganipun bahwa beliau bisa ngarang itu berdasar ngaji sama Mbah Zubair dan berdasar naskahipun Mbah Mahfud Nailul Ma'mul. Kula lami sekali ngaos usul fikih kalian Mbah Maimun, nggih menangi Mbah Sahal karena sepupune Mbah kula. Terus kula mbek Gus Muham niki cara sanad nggih bulet-buletan. Riyen Mbah Soleh Darat nate ngaos teng buyut kula teng Damaran. Riyen Mbah Mahfud nate ngaos teng Mbah Soleh Darat. Mbah gurune Mbah Mahfud itu mbah gurune Mbah Zubair. Wis pokoke sanad teng Indonesia niku bulet. Bar iku terus besanan tambah bulet meneh. Teng mriki wonten sing angsal keluarga Sidogiri. Cek keluargane bojo kula, Cak Rum, wonten sing keluargane Mbah Zubair Gus Alawi, wonten sing keluarga Lirboyo, putranipun Gus Imam. Wis pokoke bulet lah, pokoke keluarga kiai iku bulet. Ya bulet nasabe, ya bulet elmune. Tapi ilmu bulet itu penting ya, wow. Kowe aja geman darani wong turu iku mok turu tok, tapi kudu mbok arani tarkul apa? Masih. Sehingga nak sampean darani ngono maca ayat wa min ayatihi manamukum billaili itu luar biasa. Mosok ayate Allah kok turu lho, turu iku tarkul ma'asi, top. Mulane dadi ayate Pangeran. Lah, nek sampean ra ngaji usul fikih ngene iki kok Pangeran piye to? Cerita ayat kok trimo turu. Lho, Ashabul Kahfi ku kramate iku mboten ndadekno gunung dadi emas, mboten. Kramate mergo iso turu suwi. Mulane nek ana kang turu suwi anggape Ashabul Kahfi ngoten. Ashabul Kahfi ku keramat iku mergo turu 309 tahun. Mboten, iki mboten provokasi santri turu, mboten, iki cerita mawon, cerita ilmu, mboten, iki cerita ilmu. Mergo nak sing muji tahajud pun kathah, muji witir pun kathah. Muji wiridan pun kathah. Lah, sing muji turu kok ora ngono lah niku. Dadi ciri utama wong alim ku muji barang sing rong terkenal. Wau kados wau Gus Muhammad cerita, duka Gus Raden Muhammad kula damel madrasah kok mboten angsal. Ciri utama wong alim urip-urip fardhu kifayah. Pondok kitab wis kathah, mungkin pondok usul fikih wong kathah, mriki nekuni apa? Memang ciri utama ilmu itu nekuni fardhu kifayah. Kula niku ngantos sakniki salat udah dadi makmum teng pondok kula. Umpama semua pondok iku kiyaine dadi makmum, kula dadi imam. Pokoknya gawe versi tandingan. Umpama anggere wong dadi imam, aku dadi makmum. Karena secara ilmu itu bahaya, kalau ulama kur itu bahaya. Mboten nanten ikhtilaful a'immah rahmah. Sama tak bedheki misalnya. Kalau semua kiai jadi imam, maka akan masuk definisi ya ummul qaum aqra'uhum li kitabillah. Fa in kanu fil qiraati sawa fa afqahuhum, fa in kanu fil fiqhi sawa fa asanuhum. Kalau zaman dulu ada urutannya fa aqdamuhum hijratan. Kalau kaidah ini dipakai, mau ngimami itu ada klasifikasi. Ayo yang paling sepuh siapa? Maju. Setelah yang sepuh, jenengan saged maos Taqrib, saged maos Mu'in. Tuane entuk tapi afqahe jeblok. Nanti kok ketemu Habib Fauzi misalnya kalah nasab karena beliau zuriyah Rasulullah. Wah, itu kan terus kualifikasinya kan ada nasab, ada umur, ada. Lah, mosok tiap apa sholat koyok pilihan presiden. Lho, terakhir tes-tesannya luwih ngeri neh. Wa imamu qaumin wa hum lahu radun, dan yang jika itu semuanya sama, maka yang menang yang mendapat konsensus, yang paling disenengi makmum. Terus paling meneh. Lha iku ape salat apa ape pilihan RT? Ya akhirnya kiai-kiai pokoknya imam wis pokoke shallu khalfa man qala la ilaha illallah, shallu khalfa kulli barrin wa fajirin. Sehingga kiai-kiai itu mesti dawuhe Mbah Mun nggih ngoten, umpama kabeh pondok kok salat akhir waktu, aku salat awal waktu. Berhubung do salat awal waktu, aku akhir. Karena kalau semuanya awal waktu, pasti dikira syarat sahnya sholat tuh awal waktu. Barokah ono sing akhir waktu, orang tahu, oh, batas finishnya di sini. Niki ilmune Mbah Mahfud. Jabir bin Abdullah niku masyhur teng Bukhari. Ini cerita ini ada di Bukhari. Piyambake mara masjid itu jubahan nganggo imamah, dicoplok. Terus sholat karek sarong tok, sarong sitok diikatkan di aqidan tarafaihi ala atiqih, sarong sitok dicangklutno teng gulune. Terus sholat. Cara sakniki dibully mbek tabiin. Unzuru ila sahibi Rasulillah, delok jarene sahabat salate model ngono. Terus jare Jabir bin Abdullah, aku jarak ben kowe roh. Nak standar aurat ya semok ngene iki tok, mabena surah ila rukbah. Umpama mulai dhisik wong salat itu mesti jubahan, mesti dianggap syarat sah iku jubahan. Akhirnya nganggo hem ora sah, nganggo pakaian Banser gak sah. Satpam mboten. Tapi barokah Jabir wong ngerti batas minimal aurat. Itu ilmune Mbah Mahfud. Terus kula bolak-balik cerita, dulu zaman Nabi sholat tawaf itu kabeh sahabat musyatan atau masyin, mlaku kabeh. Tapi Nabi malah numpak unta. Padahal al ajru bi qadrit tak. Umpama Nabi kok derek melampah, akan dikira syarat sahnya tawaf itu harus jalan. Berhubung Nabi numpak unta, akhirnya diketahui, oh, sholat apa tawaf numpak unta itu boleh. Akhirnya kita punya fikih bagaimana tawaf dengan kursi roda, tawaf digendong. Lah, iku jenenge ilmu usul fikih. Harus ada tandingan. Fikih itu harus ada tandingan. Gak boleh fikih tunggal lah. Itu yang sering diceritakan Syekh Mahfud. Ikhtilaful a'immah rahmah. Beliau punya guru banyak. Dan beliau ya cerita khilaf-khilaf itu. Ya, saya ulang lagi, cerita khilaf-khilaf itulah. Khilaf-khilaf itu diperuntukkan kangge napa? Ikhtilaful a'immah napa? Rahmah. Karena nak boten nggih habis. Lah, itu ilmu usul fikih. Terus terakhir kalau cerita menyangkut urgensinya ilmu usul fikih. Nggih sanggep mawon iki khataman Quran nggih khataman ilmu. Karena Quran tidak bisa lepas dari ilmu. Sampean kalau nggak ngerti usul fikih, itu kata sifat. Sifat itu kang lho cara pondok. Itu apa? Nggih sampean angen-angen mawon ben latihan iki hormat Syekh Mahfud. Marartu bi Zaidin al miskini misalnya atau al alimi. Saya ketemu Zaid yang miskin. Kata miskin ini Kenapa? Ini yang paling gampang itu contoh. Saya ketemu Zainab, terus Al Jamila yang cantik. Itu kenapa ada kata yang? Mesti kemungkinannya gini, ada Zainab banyak, kebetulan di antara banyak itu ada yang jelek dan banyak yang jelek. Untuk membedakan dikatakan Al Jamilah yang cantik. Nah, kalau hanya ada satu Zainab di kampung itu, ada satu Zainab, nggak ada Zainab yang lain. Kamu bilang Al Jamilah itu litalazzudz. Pokoknya nyebut Jamilah agak muni ayu ku gak lego. Kayak wong nyebut Mbah Mun, Mbah Mun sing alim. Nak gak muni alim gak lego. Nyebut Mbak Arwani, nak gak muni ahli Quran itu gak lego. Padahal gak ada Mbak Arwani tandingan di Kudus, tapi orang gak nyaman. Nyebut Mbak Arwani tidak ditambahi Al Hafid, nyebut Mbah Mun gak tambahi Al Alim, nyebut Kiai Fakih, Kiai pokoknya gak disebut Al Alim, Al Alama, nyebut Mbah Mahfud gak ditambahi, itu gak bisa. Sebab itu kata ulama-ulama usul fikih, lillahi rabbil alamin itu litalazzudz. Bukan sifat lil fariqah, karena kalau sifat lil fariqah ahunaka rabbun siwah. Di sana memangnya ada Allah yang lain sehingga perlu yang. Saya ulang lagi ya. Lalu itu mulane Mbah Mahfud dadi wali ya baru kayak ngarang usul fikih. Jadi usul fikih itu ciri utama wali itu istildzadz billah. Kalau nyebut Allah itu nyaman, ladzah. Seperti contoh gampang di Kudus, apa ada Arwani yang lain? Tidak ada. Tapi orang nyebut Mbak Arwani itu mesti dengan segala gelarnya, karena tidak nyaman kalau tidak menyertakan gelar. Allah itu Tuhan sendiri. Harusnya nggak perlu ada sifat Ar-Rahman Ar-Rahim sebagai pembeda. Memangnya ada Allah yang lain. Tapi kena seneng Allah tenan, gak nyaman muni Allah. Allah siapa? Ya Allah, Allah kan gak nyaman. Tapi kalau kamu nyifati Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malikil Kudus, nyaman. Jadi jenis sifat litalazzudz, nyebutnya itu karena nyaman. Bukan karena lil fariqah sebagai pembeda.